Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang menika kita saged panggihan bermuwajahah thalabul ilmi silaturahim. Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan dalam hidup kita, diberikan kesehatan yang kita gunakan untuk beribadah. Semua aktivitas yang kita lakukan ada nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, kita mlebet ayat 11 insyaallah dugi ayat kali dosa. Kita waos surat Al-Fatihah tunggu raditu billah lan waos surat Al-Ghasyiyah ayat setunggal dugi ayat kali dosa. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasyiyah. Wujuhu yawma idzin khashi'ah. Amilatun nasibah. Tasla naran hamiyah. Tusqa min ainin aniyah. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. La yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhu yawma idzin na'imah. Li sa'yiha radiyah. Fi jannatin 'aliyah. La tasma'u fiha laghiyah. Fiha 'ainun jariyah. Fiha sururun marfu'ah. Wa akwabum mawdu'ah. Wa namariku masfufah. Wa zarabiyyu mabsusah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Sadaqallahu
Sadaqallahul azim. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat 11. La tasma'u fiha laghiyah. Ning saderengipun sebelumnya kita review hal ataka hadithul ghasyiyah, apakah telah datang kepadamu al-ghasyiyah, wujuhu yawma idzin khasyi'ah, banyak wajah-wajah orang-orang yang tertunduk, amilatun nasibah, mereka sebetulnya sudah beramal. Mereka sebetulnya sudah beramal, tapi beramal dan amalnya itu banyak, kata Bapak Ibu sekalian. Ning nasibah, nanti kepayahan. Ngaten, nyun ngapunten sebelum sampai ke ayat 11. Lelampahan niko bahasa Arabipun fa'ala. Nopo-nopo mawon lelampahan niko bahasa Arabipun fa'ala. Fa'ala itu sesuatu yang dilakukan tanpa niat. Niku namanya fa'ala. Nggih. Napa mawon? Napa nggih? Misalipun mripat melihat mboten mawi niat niku fa'ala. Jadi ini tanpa niat. Mboten mungkin niat. Mboten niat. Menawi wonten niatipun niku naminipun amala. Amal. Niku ngagem niat. Ngagem niat. Ning napa sedaya niat nika sae, sedaya amal nika sae? Mboten. Nggih. Ada orang yang melakukan sesuatu nyolong. Niatnya mboten sae. Nggih. Niatipun mboten sae. Nah, niat ingkang datang kali Gusti Allah menika tambah sholih. Amal soleh, amal soleh, wa amilus solihat, ini kan niat ingkang sae. Ibu-ibu, bapak-bapak sedaya, amal tiang ingkang lambai naminipun amil. Amil nika tiang ingkang lambai. Apa saja aktivitas yang dilakukan menggunakan niat, itu namanya amal. Orang yang melakukan namanya amil. Amilatun nasibah. Orangnya sudah beramal menggunakan niat, tapi sia-sia karena tidak solih. Ngaten nika disebataken amilatun nasibah. Nggih. Orang-orang Nasrani niku bisa sampun beramal, sudah beramal. Tapi tidak baik. Nggih, tidak baik. Nggih. Orang korupsi nggih beramal tapi tidak soleh. Nggih. Tiang mendet apa namanya? Nyolong pelem. Kok ya pelem to ya. Misalipun ngoten nggih, nyolong pelem niku nggih amal piyambakipun. Niki mboten soleh. Piyambakipun mboten soleh ngoten nika. Nah, tiang-tiang Nasrani menika tiang sampun ngamal piyambakipun. Amilatun fid dunya disebataken wonten teng tafsir amilatun fid dunya bil ma'asi. Dia melakukan amal ingkang wonten niatipun tapi maksiat. Nika. Nasibatun finnari bil azab. Piyambakipun mangke badhe payah. Nggih, di neraka dengan menerima azab. Nauzubillah min dzalik nggih. Nauzubillah min dzalik. Terus Bapak Ibu sekalian, napa mawon sedaya lelampahan kita nika kedah wonten niatipun. Kedah wonten niatipun nika ingkang disebut amal. Ning mboten cekap kedah sholih.
amal sholih. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Amal ingkang sholih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, lajeng kala wingi kita sebataken tasla naron hamiyah. Kita ralat kala wingi disebataken dimasukkan ke neraka. Niku kita ralat yang betul adalah masuk ke neraka. Menawi dimasukkan itu wonten ingkang ada orang yang mendorong nggih. Tapi piyambakipun menika masuk dengan sendirinya. Tasla naron hamiyah, masuk orang-orang yang amilatun nasibah menika ke neraka dengan sendirinya. Dados wonten tiang-tiang ingkang sudah coronipun putus asa. Oh nek kaya ngene iki njuk piye? Ya wis aku mlebu neraka dhewe. Oh ngaten niku. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nika ingkang setunggal wujuhu yauma idzin khasyiah nggih. Lajeng kita kala wingi bahas ugi wujuhu yauma idzin naimah. Wujuhun wajah-wajah mereka yauma idzin di hari itu naimah sumringah. Berseri-seri Bapak Ibu sekalian, Masya Allah. Kalau ingin sampun disebataken wajah itu adalah gambaran kali lebetipun nggih. Nek atine bunga nggih wajahe nggih bunga nggih. Insya wajahe kelihatan niki wajah nggih. Wujuhu yauma idzin na'imah li sa'yiha radiyah. Karena dia bangga dengan amalipun waktu di dunia. Dia senang dan napa nggih caranipun nika senang dengan amalnya karena taat dumateng Gusti Allah. Nah, dados kalau orang taat itu akan menghasilkan kebahagiaan. Taat itu akan menghasilkan kebahagiaan. Tapi orang yang maksiat dia akan mendapatkan siksa. Panjenengan kita sedaya taat dumateng Gusti Allah insyaallah. Amin. Niku berat, orang melakukan taat niku berat awalipun. Subuhan enjang-enjang nggih. Saderenge jam sekawan sampun wungu, jam 3 jam kalih pun wungu. Niku aurat Bapak Ibu sekalian, berat. Taat itu awalnya memang berat. Tapi nanti akan mendapatkan naimah teng surganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Kewalianipun tiang-tiang ingkang lampahi maksiat niku nggih awrat berat Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian jangan berpikir orang yang melakukan maksiat niku enteng-entengan, boten. Piyambakipun menika nggih amilatun berat sebetulnya. Karena dia itu tidak sesuai dengan hatinya. Boten nyun ngapunten tiyang ingkang mencuri itu sebetulnya hatinya menolak. Hatinya sesungguhnya menolak Bapak Ibu sekalian. Iki ora apik. Sebetulnya begitu. Orang yang maksiat itu, hati kecilnya itu mengatakan ini tidak benar. Tapi dia itu kalah. Karena apa? Karena tidak ada iman. Tidak ada imannya. Naudzubillah min dzalik Bapak Ibu. Berat sesungguhnya mereka itu. Terus jangan pernah mengira bahwa orang yang berbuat maksiat itu enak. Mboten Bapak Ibu sekalian nggih. Terus ngaten. Dia juga beramal tapi amalnya mboten sholih. Dan mereka juga berat, makanya disebut sebagai amilatun nasibatun. Masya Allah. Naudzubillah. Tsumma naudzubillah min dzalik. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Orang-orang yang berseri-seri itu nanti fi jannatin 'aliyah. Masuk ke dalam surga yang tinggi. Masya Allah. Nah kita lajengaken ayat 11 pun.
La tasma'u fiha laghiyah. La tasma'u teng surga menika. Fiha di dalam surga laghiyatun, tidak ada perkataan yang sia-sia. Tidak bermakna. Tidak ada maknanya Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita nika di dunia itu dalam sehari itu banyak berbicara Bapak Ibu sekalian. Banyak berbicara. Seorang laki-laki kaum kakung nika maksimal kebanyakan menurut penelitian menika setunggal dinten sehari itu mengatakan 7.000 kata. Niku tiang kakung, orang laki-laki itu 7.000 kata. Sedinten. Wonten penelitian mengatakan niku, tiang kakung itu 7.000 kata satu hari. Sementara tiang putri pinten kinten-kinten. Langkung. Langkung kata napa langkung sithik? Langkung kata. Nggih. Ternyata piantun putri menika 20.000 kata sedinten. Meh tikel 3. Medical 3 wonten penelitian psikologi nggih. Nggih. Dari 7.000 kata, dari 20.000 kata menika ingkang wonten manfaatipun pinten? Sedinten menika. Kathah ingkang wonten manfaate napa kathah ingkang wonten manfaate? Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Masyaallah. Nika laghwun. Nggih, laghwun apa laghiyah. Banyak yang sia-sia Bapak Ibu sekalian. Banyak yang sia-sia. Mila wonten teng Jumat menika. Wonten teng Jumat menika setunggaling hadis menika Kanjeng Nabi ngendika, "Idza qulta li sahibika ansit fal imamu yakhutubu faqad laghat." Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati, apabila kamu berkata di hari Jumat, fal imamu yakhtubu faqad laghat, sementara imam itu sedang berkhutbah. Dados wonten tiyang saweg khutbah lajeng jamaahipun kok ngaten nika. Menika Jumatanipun menika sampun laghaw, sia-sia. Faman laghata fala jum'atalah. Kalau sudah lagho tidak dianggap, tidak ada pahalanya Jumatanipun. Hadis muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, kuat sangat. Kalau bahasa isyarat boleh enggak? Bahasa isyarat tidak boleh. Nggih. Ngaten niki nyun ngapunten. Ngaten niki ngoten nggih. Nggih. Ansit nggih. Nggih, tidak boleh. Masya Allah, niku karena tidak ingin yang sia-sia, mau. Tidak ingin yang sia-sia. Terus kita mendengarkan, tugas kita adalah mendengarkan. Ngaten nggih. Di surga, Bapak Ibu sekalian, boten-boten sik ngaten-ngaten niku. Boten-boten ingkang ngomong biasanya rak teng mriki ngaten nggih, wonten tukang sayur. Biasanya nak ngempel ibu-ibu ngaten niku. Lalu setunggal ngendika, "Oh ya kae bareng ngeduk ke kulkas." "Oh iya paling entuk utang." Oh. Niku teng mriki mboten teng mriki Bapak. Sijine nggih nambahi malih ngaten niku. "Oh iya yang wingi kae ya urung nyaur." Ngaten. Oh tambah-tambah. Ngaten niku laghaw Bapak Ibu sekalian. Laghaw nggih mboten manfaatipun. Niku laghaw. Teng surga menika mboten wonten sing ngaten nika. Nggih, la tasma'u fiha laghiyah. Menawi teng dunya mboten mendengar, tidak mendengar menika wonten tiyang ingkang ngucap. Nggih. Bahasanipun mboten mendengar, tidak mendengar perkataan yang laghwun, yang laghaw.
Nggih. Karena tidak ada orang yang berlagu, tidak ada orang yang berbicara. Tidak ada orang yang berbicara sia-sia mangke teng surga. Nek teng mriki kita mboten mirengaken nggih wonten tiyang ngaten niku. Banyak Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu kita itu berusaha untuk tidak mendengarkan dan tidak mengucapkan kata-kata yang tidak bermanfaat. Tidak ada manfaatipun laghaw ngaten niku. Masyaallah. La tasma'u fiha laghiyah. Tidak mendengar fiha di dalam surga laghiyatun perkataan yang sia-sia. Terus wontenipun teng surga menika salamun qaulan mir rabbir rahim. Ucapannya itu enak-enak. Saya sedanten salam kemuliaan, salam keselamatan untuk kamu. Ngaten-ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Dados tiang-tiang ingkang pengin mlebet surga menika hindari kata-kata yang laghaw teng tujuanipun. Jangan banyak berkata-kata yang boten wonten manfaatipun, yang tidak ada manfaatipun. Boten wonten manfaatipun, dijaga. Karena mulut menika nyun ngapunten berbahaya nggih, kadang-kala bisa berbahaya bagi dirinya dan bagi orang lain. Ada sebuah syair Arab, tapi syairipun nggih dalam kesupe saya belajar syair menika waktu SD. Nek artosipun kinten makaten. Orang yang dilukai dengan pedang itu akan segera sembuh. Misalipun di ngaten nggih, mangke nggih diobati nggih sembuh. Tapi orang yang dilukai dengan kata-kata, hatinya itu akan lama sekali sembuhnya. Karena nyun ngapunten perkataan yang lagu-lagu menika tidak bermanfaat tapi justru menyakitkan orang lain. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Kita lanjutkan ayat 12. Fiha ainun jariyatun. Fiha di dalam surga itu ainun ada air nggih jariyatun bu jariyah wonten jariyah menika mengalir mila bu jariyah teh mundut siti teng celak sungai karena mengalir nika fiha ainun jariyah mripat bahasa Arab itu menika ainun kenapa ainun itu artinya sumber. Karena mata itu sering mengeluarkan air. Maka mata itu disebut ainun. Nangis. Tiang ingkang khusyuk mengartikan ayat Al-Qur'an kemudian netes kata niku ainun mengeluarkan air. Nah, wonten teng surga menika wonten sumber mata air nggih yang mengalir jariyatun yang mengalir amal jariyah nggih amal yang mengalir pahalanya mengalir Bapak Ibu sekalian. Wonten ulama ingkang ngendika nika dados tiang-tiang penghuni surga menika mboten usah melampah mendhet toya tapi toyanipun menika ingkang dateng piyambak. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Nek mriki rak mboten. Nggih teng donya menika badhe ngelak badhe ngunjuk menika nggih kedah mendhet gelas teng dapur lajeng ngiling wedang ngaten niku ndamel kopi nggih Pak Udin ya. Kopi yang manis harus ada usaha. Teng mriku mangke mboten. Nggih, karena airnya itu jariyatun berjalan mengalir Bapak Ibu. Masyaallah. Kita cepetaken mawon. Fiha sururum marfu'atun. Fiha di dalam surga itu sururun menika wonten napa nika dipan-dipan ya. Marfu'atun yang ditinggikan nggih. Terus kita bayangaken
dipane kok dhuwur nek munggah piye ngoten niku. Nah, ngoten nggih. Fiha terus ngaten. Tempat teng bahasa yang lainnya menika tahta yang ditinggikan. Tahta menika tempat duduk untuk raja nggih, untuk raja. Sururnya diartikan tahta, tempat yang sangat nikmat, sangat enak untuk kenapa tinggi? Karena bisa melihat kiri kanan. Itu enak kalau tinggi itu. Ngaten nika. Lalu naiknya dengan apa? Ini kan wonten pertanyaan. Ternyata nanti akan kita jawab di ayat 17. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Mangke insyaallah nggih. Nah, wonten surur nggih. Sururipun marfu'ah, tinggi. Ini bagi orang-orang yang berada di surga. Lajeng napa malih wa akwabum maudu'ah. Dan wonten akwab. Akwab menika saking kaubun. Menika napa teng mriki artinya? Bantal. Bantal-bantal yang tersusun tertata nggih. Ada bantal-bantalnya ngaten. Wa namariku masfufatun, dan namarik, ada namarik teng mriki masfufatun yang ditata. Masfufah itu bersof-sof ngaten nika. Napa namarik teng mriki? Artosipun sandaran ya, sandaran yang tersusun ya, Masya Allah. Kita tinggali, satu lagi. Wazarobiyu mabthuthatun. Wazarobiyu dan karpet-karpet permadani yang terhampar ya. Enak ngaten nika nggih. Kita tinggali Bapak Ibu sekalian. Di surga nanti orang-orang itu akan menempati sarir atau surur yang tinggi. Lajeng ada bantal-bantalnya, ada tempat minumnya, terus kemudian ada karpetnya. Kita tinggali. Mengapa Gusti Allah menggambarkan surga itu dengan seperti itu? Karena yang pertama, Allah menika nggambaraken surga menika ingkang gampil ditampi kalih tiang-tiang Arab, supaya mudah diterima oleh orang-orang Arab. Nggih. Mboten bayangke nek Gusti Allah menika ngendika ngangge kondisi di Indonesia ingkang subur makmur. Oh, di Indonesia itu ada napa misalipun nggih, ada pohon pisang. Mboten wonten teng Al-Qur'an. Mboten wonten. Karena tiang Arab mboten mangertos pohon pisang. Tidak ada. Pohon kurma nggih, Bang nggih. Adanya dicontohkan pohon kurma supaya orang-orang Arab saat itu tuh langsung bisa menerima. Oh, nanti di surga itu ada sungai yang mengalir. Nanti ada minuman, ada sumber mata air yang enak. Niku gambaranipun tiang-tiang Arab riyin. Gambarannya tiang Arab riyin. Nek menurut panjenengan kita sedaya, surga menika kados niki wau napa mboten? Menurut panjenengan kita sedaya. Mboten Bapak Ibu sekalian, langkung sae, langkung enak, langkung nikmat. Ngaten nika. Karena ini untuk menggambarkan bahwa surga ki ngene lho wong Arab, ngaten nika kinten-kinten. Wong Arab niki kanten niki lho supaya paham tiang Arabipun ngaten nika. Dados kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran surga itu sederhana? Karena supaya orang Arab itu bisa menerima. Nggih. Ada yang kedua, alasan yang kedua. Mengapa disampaikan hal-hal yang mudah? Karena kalau disampaikan sesuatu yang sulit, orang Arab juga tidak bisa menerima. Tidak bisa menerima. Misalipun napa nggih? Babakan si komputer misalnya. Wonten tiyang ingkang ahli komputer misalipun.
Sinten nika? Pak Nur napa Pak Budi nika nggih? Pak Budi misalipun napa Pak Nur ahli komputer ngoten nika. Saya tidak tahu komputer. Pak Budi badhe jelaske kula teng kula niku sik gampil napa sik angel? Mesti sik gampil supaya saya bisa paham. Supaya saya bisa paham. Iki lho Pak Jamal komputer iki ngene lho. Ngene. Mboten sik angel-angel kali piyambakipun. Gusti Allah nggih mekaten. Kali tiang Arab menggambarkan surga itu bukan yang sulit-sulit, tapi sesuai dengan apa yang mereka lihat. Oh, ada karpet itu enak, permadani itu enak. Ada sumber air itu nikmat. Sesuatu yang mudah diterima oleh akal mereka. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Kita lajengaken ayat 17 insyaallah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Wau wonten ing ayat saderengipun 17 menika kagem tiyang-tiyang ingkang teng surganipun Gusti Allah. Nggih. Ayat 17ipun menika kangge tiyang-tiyang ingkang boten teng surganipun Gusti Allah. Hei orang-orang yang kafir, apakah kamu tidak melihat apakah bagaimana unta itu diciptakan? Niki kagem tiyang-tiyang kafir Bapak Ibu sekalian ayat 17 menika. Hai orang kafir, kenapa kamu tidak beriman? Lihatlah bagaimana unta itu diciptakan. Ngaten. Unta menika teng bahasa Arab menika wonten kathah. Unta menika menurut informasi menika unta menika teng bahasa Arab wonten 8.000 bahasa Arab nyebutaken unta. Niki namine napa unta cilik napa unta gedhe napa ngaten niki kan. Ngaten nika unta gitu. Ingkang biasa wonten Al-Qur'an disebataken menika ibil. Nggih. Ibil menika unta ngaten. Nan mangke panjenengan sampun klentu. Teng Al-Qur'an menika wonten ibilun. Lajeng wonten naqatun. Lajeng wonten jamalun. Nah niki mangke. Niki mangke panjenengan sampun klentu nyebut. Nggih ta? Nggih. Menawi ibil menika unta. Ning unta ingkang ditingali saking kehebatanipun, kekuatanipun nika ibil. Nggih. Nggih. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Nggih. Lajeng wonten naqah. Naqah menika nggih unta, ning unta betina. Unta betina nggih. Naqatun. Wonten teng surat napa mangke nggih? Surat Naqatullahi. Nika kisahipun Nabi Saleh kagungan unta. Kagungan unta ning untanipun unta betina. Naqatullah, untanipun Gusti Allah. Wonten mangke kita bahas insyaallah teng surah sasampunipun. Menawi jamal, nah panjenengan sampun klentu. Nek jamal menika artine unta. Nek wonten alifipun nika atasipun Pak Jamal. Baik. Atasipun sae nggih. Atas nek panjenengan manggil kula menika wonten alifipun Jamal ngoten niku. Nek panjenengan nyebut Pak Jamal, Pak Unta kula. Apa niku, Bu? Panjang. Nggih. Kita panjang nggih. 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 Nah nika Bapak Ibu sekalian, dados menawi ibil menika unta ning kekuatanipun, lajeng naqah menika unta betina,
Lajeng Jamal menika unta jantan. Unta jantan nggih, wonten-wonten alipipun niku Pak nggih. Nggih. Kenapa disebutkan di dalam Al-Qur'an ibil unta menika? Para mufasir nyebataken kathah sanget kehebatanipun unta. Nggih. Unta menika wonten teng Al-Qurtubi nggih mekaten, wonten teng Ibnu Katsir nggih mekaten, lajeng teng tafsir liya-liyanipun nggih nyebataken kehebatanipun unta. Unta menika mekaten, sebatas yang saya tahu nggih, menika saged melampah menika mboten leren menika sekitar 300 sampai 400 kilometer. Saking mriki dugi Surabaya menika melampah unta menika kiyat Bapak Ibu sekalian. Nggih. Tanpa minum. Mboten minum, mboten makan menika kiyat 8 dinten. Unta menika 8 dinten mboten minum, mboten makan Bapak Ibu sekalian kiyat. Nggih. Koranten teng padang pasir menika kathah. Lajeng unta menika didamel kali Gusti Allah inggil saking pasir supados panasipun menika mboten teng mriki mboten lebet. Nah, dados didamel inggil kali Gusti Allah. Bapak Ibu sekalian. Napa malih teng mripatipun menika kados wonten softland. Wih, softland niku napa? Kados wonten tutupipun Bapak Ibu sekalian. Kados wonten tutupipun, dados menawi wonten badai pasir menika piyambakipun mboten napa. Mboten klilipun. Mboten klilipun masyaallah. Nika mboten klilipun. Nggih. Dados mlebet napa sekali minum unta menika saged 100 liter. Dados menyimpan air, dados minumipun nika saged 100 liter. Mila riyen tiyang Arab menika wonten sik padu karena berebut mata air untuk minum unta. Disedot menika langsung telas ngoten nika. Maka kemudian terjadi peperangan antara Khaus dan Khazraj nggih. Wonten teng Madinah saderengipun Kanjeng Nabi hijrah. Menika rebutan mata air untuk minum unta. Menika rebutan terus minumnya banyak nggih, minumnya banyak. Ngoten nika sekali minum menika saged 100 liter. Setunggal dream menika telas mangke. Nah menika lajeng wallahu alam wonten punukipun nggih. Wonten punukipun. Imam Qurtubi ngendika wonten sekawan kehebatanipun unta. Nika wonten teng tafsir disebataken. Piyambakipun menika ngendika unta menika kenapa disebutkan di dalam Al-Qur'an? Satu karena kecantikannya. Unta menika cantik mboten ta? Turipun Imam Qurtubi menika satu karena kecantikannya bagus gitu apa naminipun. Unta kaya bagus ya. Nggih, pokoknya menarik ngaten nggih, menawi nggih. Yang kedua unta menika saged kagem alat transportasi. Alat transportasi nipun riyin tiang-tiang Arab nika rak unta menika nggih. Perjalanan dari Mekah ke Madinah riyin simbah dalem riyin nika turipun saking Mekah ke Madinah menika agem unta. Zaman rumiyin nggih taun mbok menawi 7 dosonan apa saderengipun ngoten. Pakai unta terus dangu lama. Sekarang sudah pakai bis, malah pakai pesawat nggih, Bang nggih. Masyaallah. Nika. Yang ketiga menika saged kagem angkutan. Wow, transportasi. Yang kedua, yang ketiga itu memang untuk angkutan dan kuat Bapak Ibu sekalian. Kiat sangat unta menika. Ditaruh barang-barang perdagangan nggih.
nate dalem matur menika Abdurrahman bin Auf menika wonten daganganipun nggih unta 700 lajeng daganganipun teng inggilipun unta dipun sedekahaken sedanten. Oh, nilainipun mbok menawi pinten M ngoten nika. M nika sanes 5.000 miliar nggih. Masyaallah. Nah nika lajeng ingkang angka sekawan menurut Imam Qurtubi unta menika saged dipun konsumsi nggih, saged dipun mboten dagingipun mawon lajeng wonten air susunipun nggih saged nggih. Bahkan ada sebuah hadis yang mengatakan tidak hanya air susunya tapi air seninipun nggih, air seninipun unta nika bisa untuk obat nggih, obat nggih. Nika. Dados kelebihannya unta dibanding dengan binatang-binatang yang lain itu sangat banyak. Kenapa Allah tidak menyebutkan afala yanzuruna ilal kerbau misalipun. Kulikan boten, teng mriku boten kerbau teng makanya disebutkan ibil nggih, ibil menika. Kita lanjutkan Bapak Ibu sekalian. Wa ilas samaa'i kaifa rufi'at, wa ila dan kepada as-samaa'i langit napa-napa mawon ingkang teng inggilipun kita nika langit aslinipun langit kaifa rufi'at, kaifa bagaimana rufi'at ditinggikan, rafa'a nika ditinggikan nggih. Bagaimana harusnya kita itu berpikir bagaimana, kenapa dan bagaimana Allah itu menciptakan unta. Bagaimana Allah itu meninggikan langit. Kedahipun kita nika mikiraken. Mboten kok kagem tiang-tiang riyin kures mawon tapi kita kenapa Allah itu dan bagaimana Allah itu meninggikan langit, tidak ada pasaknya, tidak ada cagaipun, wonten cagaipun. Di mana-mana tidak ada cagaknya. Masya Allah, ini suatu keajaiban nggih dari Gusti Allah, Masya Allah. Kedahipun kita mikiraken ngaten-ngaten nika. Nggih. Wa ilal jibali kaifa nusibat, dan gunung bagaimana nusibat ditinggikan. Nusibat menika tinggi. Gunung Galunggung, Gunung Merapi, Gunung Merbabu, gunung menika inggil Bapak Ibu sekalian. Inggilipun wonten ingkang 2.000 wonten 2.000 meter nggih. Wonten ingkang 3.000 meter berarti nek ngadeg ngaten niki 3 kilo menika. Masya Allah. Nika mboten rubuh gunung menika nggih. Masya Allah. Kita sampun bahas jibal menika nggih. Ingkang inggil menika ketinggal 3.000 meter menika ngandhapipun menika langkung panjang nggih, langkung panjang. Kenapa bumi itu tidak bergoyang? Karena salah satunya itu ada patokipun. Nggih. Mriki nggih sami patok negara nggih Mas. Patok negara. Dados negaranipun niku patok teng mriki Mas nggih. Patok ini dados kuat niki nika. Mila tiang-tiang patok negara kiat, imanipun kiat, islamipun kiat, rajin jamaah, rajin nuntut ilmu. Ngaten niki tiang patok negara niki cirinipun mekaten, turipun. Aslinipun? Nggih, asli niki ya. Nggih. Para ibu bapak sedaya ingkang kula hormati, wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Wa ilal ardi dan bumi kaifa sutihat. Bagaimana bumi itu dihamparkan diluaskan. Temriko mata artinipun dihamparkan ya, bumi itu dihamparkan. Bumi, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika mboten kraos
nek bumi nika mubeng nggih. Wonten kraos panjenengan kraos mboten sih? Nek dalu jembale ngoten niki. Mboten krasa Bapak Ibu sekalian. Karena memang diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang tinggal di atas bumi itu nyaman. Mboten krasa. Nyaman Masya Allah kita nika. Padahal temriki niki kita nika nggih jalan terus. Bumi ini pun jalan. Nggih, wonten matahari nggih, wonten teori rak ngaten nika. Bumi ini pun mubeng ngaten nika. Bulan nggih mubeng ngaten nika mengitari matahari ngaten nika. Terus semonten kraos Bapak Ibu sekalian nyaman. Paling nggih wonten gempa nggih sekedhik. Ah nika nggih hiburan kita mawon ngaten nika. Masya Allah nika dipun ciptakaken Gusti Allah. Wonten gunung, wonten langit, wonten jibal, wonten ardi. Kita kedahipun mikiraken afala yang zurun. Kalimatipun menika ngangge yang zurun. Yang zurun menika ningali ning ngangge mikir niku naminipun yang zuru. Afala yang zuruna, apakah kamu tidak melihat dan memikirkan? Kedahipun kita mikiraken lho Bapak Ibu sekalian. Langit kanten niku mboten mungkin nek mboten ingkang nyiptakaken. Lah ngaten niku kedahipun. Bumi ingkang luas kanten niku nggih mboten mungkin nek mboten ingkang nyiptakaken. Nggih, gunung ingkang ngadeg hebat ngaten nika nggih mboten mungkin nek mboten wonten ingkang nyiptakaken. Masya Allah. Kedahipun kita mikiraken nika ingkang disebut tadabbur alam. Tadabbur alam. Temriki naminipun tadabbur Al-Qur'an. Nah, terus awake dhewe niku saged plesir teng Al-Qur'an. Plesir mempelajari Al-Qur'an ngaten nika. Nah, terus tadabbur menika artosipun menika menawi temriki nyun sewu niki naminipun tafakkur. Tafakkur nika berpikir. Lajeng dipun lebetaken temriki teng manah teng hati naminipun tadabbur. Dados sasampunipun temriki difikiraken lajeng dilebetaken. Nggih. Oh nek wong kafir menika ngaten-ngaten nika, kita mboten sah ngaten niku. Ngaten nika. Khosyiah. Oh nek orang beriman itu bagaimana kita masukkan oh saya itu harus seperti itu niku naminipun tadabbur. Tadabbur Al-Qur'an. Oh kenapa Gusti Allah menika nyiptakaken langit. Kita mboten nate mikir nggih Bapak Ibu sekalian, mikir wis pokoke awit biyen aku lahir ya wis ana langit. Ngaten nika mboten nate dipikiraken ngaten nika. Nggih sampun wonten kita lahir nggih sampun wonten gunung. Lah ngopo ndak dipikirke gunung nika? Padahal perintahipun kedah kita pikiraken, Mila tiyang-tiyang ingkang mikir mangke wonten dados ilmu enggal. Dados ilmu enggal. Orang yang berpikir tentang langit nanti akan muncul ilmu astronomi, astrologi misalipun ngaten nika. Tiyang yang berpikir tentang gunung nanti akan berpikir ada ilmu namanya geologi napa-napa mawon itu. Semuanya kalau berpikir kemudian nanti akan ada ilmu di situ. Jadi ilmu menika munculnya itu dari dua. Satu dari alam semesta. Dari alam semesta nanti dipikirke nanti wonten ilmunipun ingkang angka kalih saking Al-Qur'an. Mila kalih disebatipun ayat-ayat qauliyah lan ayat-ayat kauniyah. Ayat-ayat qauliyah menika nggih Al-Qur'an menika ayat qauliyah naminipun. Kaul menika ucapan pangandikan nggih. Lajeng ayat-ayat kauniyah. Ayat-ayat kauniyah menika ayat-ayat alam semesta. Menika kauniyah. Kita kedah pelajari kalih-kalihipun Bapak Ibu sekalian. Kalih-kalihipun kedah kita pelajari. Kauniyah lan kauliyahipun nggih. Tiang-tiang ingkang maos ayat-ayat kauniyah alam semesta ning boten maos Al-Qur'an
Nika dados tiang-tiang kados tiang-tiang napa nggih ilmuwan ingkang boten beriman. Ingkang boten beriman dumateng Gusti Allah nggih. Nanti orangnya itu akan menjadi orang napa? Sombong. Orang yang sombong. Ini ilmu itu yang menemukan saya. Ini hasil karya saya. Padahal niku ilmu ini pun Gusti Allah. Padahal itu adalah ilmunya Gusti Allah nggih. Tiang-tiang nggih kedah maos Al-Qur'an lan maos alam semesta. Kita niku insyaallah nggih, insyaallah. Tiang-tiang ingkang disebat afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah kamu tidak melihat ibil unta itu diciptakan? Masih berapa menit? Berapa menit? 10 menit ya. Bapak Ibu sekalian ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menika tentang dua kriteria orang-orang yang wajahnya tertunduk khasyiah dan orang-orang yang berseri-seri wajahnya nanti di akhirat. Nanti pada ayat-ayat selanjutnya kita akan membahas tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad ini lajeng bagaimana orang-orang yang mendapatkan azab di akhirat, dan azabnya itu bukan azab yang biasa tapi azab yang akbar. Wa yu'adzibuhumul adzabal akbar. Nggih. Azab mawon sampun ngeri nggih, kalau wingi sampun kita bahas niki napa malih azab ingkang akbar. Mila Kanjeng Nabi menika Bapak Ibu sekalian, menawi wonten salat ingkang jamaahipun kathah, tegesipun teng Jumatan napa teng salat Id menika maos menika al-ghasyiyah menika. Al-ghasyiyah. Menawi panjenenganipun menika kedahipun rak kalih, sunahipun kalih, setunggal al-a'la, sabbihisma rabbikal a'la, rakaat kalihipun al-ghasyiyah, hal ataka hadithul ghasyiyah. Niki si awal menika saged dipun gantos. Saged dipun gantos al-a'la menika bisa diganti dengan surat al-Jum'ah wonten ing salat Jumat. Nggih. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Niku surat Al-Jum'ah teng rakaat setunggal. Ning surat Al-Ghasyiyah menika mboten nate kantun. Tidak pernah ketinggalan dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam salat Jumat dan di dalam salat Id, surat Al-Ghasyiyah menika. Keranten saking pentingipun. Nika wonten jamalipun mawon niki mawon. Ini wonten ibilipun masyaallah. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, karena pentingnya surat Al-Ghasyiyah, jadi Rasulullah SAW selalu mengingatkan kita semuanya untuk membaca terutama di sholat Jumat, di sholat Id, Idul Fitri maupun Idul Adha, maupun di sholat-sholat yang jamaahnya itu banyak. Misalipun sholat subuh kata seniki wau, napa sholat napa mawon yang banyak orangnya, itu dibacakan surat Al-Ghasyiyah. Bapak Ibu sekalian, masih ada? Masih. Monggo barangkali ada masih 7 menit, wonten 7 menit malih. Monggo mbok menawi wonten ingkang badhe dipun napa diskusikan, monggo. Tesih wonten 7 menit. Bismillah. Wonten Bapak Ibu? Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nika surat Al-Ghasyiyah insyaallah mangke kita lajengaken wonten ing ngenjang malih ayat 21 dugi ayat 26 nggih insyaallah Pak Martini.
ayat selikur 6 ayat insyaallah minggu depan mudah-mudahan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sami-sami untuk sama-sama belajar tentang Al-Qur'an. Isi-isinipun Al-Qur'an. Nggih. Supados napa? Supados kita nika semakin kiyat imanipun, semakin yakin keyakinanipun kita dumateng Gusti Allah. Semakin yakin keyakinan kita dumateng hari akhirat. Semakin yakin keyakinan kita terhadap surga, semakin yakin keyakinan kita ontenipun nerakanipun Gusti Allah. Yakin nika. Tiyang ingkang boten yakin akan adanya hari kebangkitan, boten percaya kalih wontenipun surga lan neraka, biasanipun dados tiyang-tiyang ingkang kathah maksiatipun. Karena dia tidak pernah berpikir saya hidup itu cuma di dunia. Akhirat itu omong kosong, tidak ada. Nonsen kata lagi. Tidak ada kata ingkang tiang-tiang ngaten niku. Jadi hidup saya itu akan saya manfaatkan untuk kesenangan, untuk bersenang-senang. Hidup sekali untuk kesenangan. Nggih. Wonten ingkang sanjang. Wonten sanjang. Urip ki mampir ngombe. Mula aku nang kene ya ombe-ombenan. Naudzubillah min dzalik niku masyaallah naudzubillah nggih. Nah, gitu. Monggo Ibu. Monggo, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Salatipun repun. Nggih. Tahajud. Nggih sampun menjalankan salat nggih. Mboten nate Jumatan. Nggih. Nggih, Mbak, matur manuwun. Piyambakipun kakung nggih. Kakung mboten saged mboten saged berhalangan to? Nggih. Nggih, Ibu matur manuwun. Kadang-kala menika ngaten. Tiang-tiang menika dereng lengkap informasi pengaosanipun. Ilmunipun dereng dugi kalih piyambakipun mbok menawi. Nggih. Mila kula sampun nate matur wonten tiang-tiang ingkang nganggep pokok men aku ki apik karo wong liya, apik karo tangga, apik karo sinten-sinten mawon, rasa salat ra apa-apa. Wonten sing ngaten niku lho Bapak Ibu sekalian. Nah, mbok menawi niku nggih kirang didakwahi, kirang ilmunipun kirang. Nggih, mungkin tidak ada orang yang menyampaikan bahwa Jumatan itu wajib bagi laki-laki. Nggih. Wajib bagi mukmin. Kalau dia tidak Jumatan, mungkin namanya mukminah. Nggih. Mungkin anu mawon dipun napa nggih dipun ajak mawon dipun ajak mbok menawi tangginipun napa sintenipun nggih napa tiyang ingkang mekaten tiyang niku kadang-kala mboten purun nek dipun napa nggih diberitahu kalih tiyang ingkang nyuwun ngapunten sik levelipun ngandhapipun apa iki cah wingi misalnya ngaten niku ngopo nah mangke saged nyuwun kali tiyang ingkang piyambakipun menika napa nggih dihormati sama orang yang dihormati nggih misalipun wonten Mbah Langgeng wonten misalipun wonten Mbah Haryo ngoten nek sing sanjang kula mboten mempan nek sing sanjang kula mboten mempan gitu mangke nderek Pak Udin Pak Udin ya gitu Mbah Langgeng minta tolong dibilangin gitu. Nggih, Pak.
Nggih. Oh, nggih. Oh. Nggih, mbok menawi dereng dipun bikak kali Gusti Allah manahipun. Mbok menawi kita dongaaken mawon, mugi mawon piyambakipun menika dipun bikak hidayahipun kang Gusti Allah nggih. Mugi-mugi mawon kita komen kita menika tugas kita menika ndongaaken tiyang-tiyang sinten mawon ingkang dereng purun nglampahi kewajibanipun. Kita dongaaken mawon. Mbok menawi barangkali di antara yang ada itu nanti akan jadi teman kita di surga. Ngaten niku, Mbah. Terus siapa tahu dia nanti akan jadi teman kita di surga. Nggih. Kita mboten mangertos karena kita tidak tahu. Habis? Sudah habis nggih? Mangkaten nggih Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mugi-mugi mawon wonten manfaatipun, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.